aku yang ini papan. Lah yo kok janur gunung. Sampean ki temen ngene janur wis gede ngono iki. Ngerti yo. Iki dina sedulurku ya diku watu gunung ki lagi wae loro. Atimu watu gunung loro. Wes ora kurang-kurang gonku golekke tombo. Ewa semono ora bisa mari ora bisa waras gone loro. Nah, iki tambane ora liya mung kowe jenenge kan. Sampeyan iki kok ya ngamenan mai. Dulurmu loro kok tambane aku. Sing dikapiti lho iki. Mergo larane dulurku watu gunung iki ora ono sirahe bileng, wetenge mules iki ora. Loro niki loko wayah. Pancen lara niki kedanan karo wong ayu. Kedanan karo wong ayu. Heeh. Aku banget teh. Nek kamu ning desa kene mbok menawa kowe golek bocah wadon, arep kok jodohke marang ngati. Pancen bener. Apa kae golek warung? Apa aku? Iya, dudu kowe pilihane yo. Sing disenengi adiku watu gunung ki ora liya kowe. Mula jendhe manis. Mesakno sedulurku timindak saben dina iki mung liwung atine. Mung jalaran saka kowe. Saiki kowe gelem melu aku ning kucang grep. Lha ati sampeyan. Iki lah ya wis mangerteni dhewe. Yen to aku iki wis duweni bojo. Jendek manis. Ayo senajan kowe iki duwe bojo sembarang ladeni mangan ladeni adus ngedusi mergo bojomu iki jempor ora iso diangge ora iso mlaku. Lho, luwih becik kowe dadi bojone adiku watu gunung samu barang apa wae sing karepe lakon. Aja kurang lecet tembung wae. Jangkar bojoku kakang piro sapa kahanane kaya ngono. Kari basang iku ora bisa apa. Nang tresna aku ki lahir batin. Belum ora. Belum ora melu aku. Jumpa kawan kanan besok di kampung sepi.
Ilangnya
perawan-perawan perambanan iki sing nyolong kuwi. Mboten. Lho. Ya cecometan lho. Ngopo ndo yo aku wis bloko. Tenane kowe malingi lah kok saiki slenco. Coba takoni wis ngono kamu. Jenengmu sapa, Cak? Nami kula Maiso Jenar. Oh, Maiso Jenar. Maiso Jenar. Manut kandhane bebau-bebau perambanan. Sing nyolong perawan-perawan sing padha ilang iki kuwe jare iya. Iki piye? Pripun menika Kak Saya? Sapa jenengmu? Maeso Jenar. Kula Maeso Jenar. Bener kowe sing nyolong perawan-perawan Prambanan. Mboten. Lah nek kowe ora nyolong. Kandhane bau reksa gagak ijo. Lah kok kowe ngakoni sing nyolong perawan Prambanan? Ngaten nggih kula tak magel. Gen kula teko teng Prambanan kula niki dicubriani kali ndorone Bawreksa Gagak Ijo. Iya wis mesti bener sambung kali picare kawan-kawan teng Prambanan. Nah, kula niki didakwa maling. Nek kula niki mboten maling kula mboten tumindak. Lah nek ora tumindak kok kowe ngakoni? Nah, kula niku dikon ngakoni Maeso Jenar yen kowe gelem ngakoni sing nolong kawan-kawan mengko kowe bakal selamat ora digebuki wong sak kademangan tur to meneh kowe bakal diwenehi mangan sing enak sego sing kenthel lho udur kowe samsu lho niku kandhane ndoro bangsa gagak ijo dadi lo manut kowe gelem ngaku mergo dipameri arep dipakani enak ora bakal dipidono mangiriin. Sing kebangetan iki sampean. Lho kok malah glogoti gumantung. Lah ngakoni maling kok kados dene arep besanan. Lah bener. Carane ngakoni maling arep putih. Dene tembak. Oh, iki cepet maling. Maling. Boten mlayu. Kan mlayu malah diuyak karo. Kondange bau reksa ana Prambanan. Sapu kawate wong Prambanan to. Tengen rumah sakit jiwa kuburan. Lho, lambemu clometan to nak. Nggo menuh keping ngrasakno, Kang. Saya meneh Mbak Iso Jenar. Ini. Eno kowe ndo. Neng, dino iki ora bisa luput saka perkaramu. Jadi kula niku nggih mboten madhumke kalih sampean. Kula niku nggih mboten ngengke. Cetok. Lambemu celometan slencok esuk ngucapno. Lah mergo kula niki ngajakane wong jujur. Lho kula kok kon ngapusi, kula ora njebotan saged. Jadi mau jujur ya ora jak terus ora. Cetok. Kowe saiki manut apa gelem manut, Reng? Nuwun sewu. Yen ajeng kula sampun matur tumindak mboten kon ngakoni. Oh, dadi kula mboten kula ngakoni. Ngakone maling dikepuki. Bener, Kang. Semarang lihat, ing atase cacing kae kapidak bae mudel. Apa den aku iso? Ayo, yen pancen meneh luar. Ayo. Kanthi wis gawe raja pati ing Prambanan.
arepo selak dikoyo ngopo ora bakal bisa itu cito yen kowe keng nyolong perawan-perawan Prambanan iki status sepun kulo mboten minta kena kono kulo namung nglandoro pasti kulo niku mampah-mampah lewat desa Prambanan. Eh, Maiso Jenar. Ora ana tinane yen to maling kae ngaku. Upama maling ngaku mesti pakunjaran kebak. Iso ning aku. Maling koyo kowe itu ladane kuwi gepuki sak dene. Eh, elang mantingan. Maling iki mejanane. Terus kanthi kuwi, ayo. Ilmumu lan ilmuku cakke dadi siji supaya bisa nyekel. Monggo, Maiso Jenar. Bintoro, Estuni, iya, warga.
Thank you.
menawi anakipun Ki Asem gede jentik manis dicolong angin. Angin iki sinten? Nuwun sewu nggih, Din, Maeso Jenar. Anu menika sebatan kangge kaum sekti golongan ireng. Ingkang sok seneng damel geger wonten ing kapucakan. Menawi atur Bromo Curah, Bromo Curah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula patut sanget kalian kawijingan ke Adi Maeso Jenar jalaran dereng mangertos wong kono nang kapucakan apa dene Prambanan. Kula sae menika kula badhe nderek sabian kene Adi Maeso. Kaya ngono ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Orang sok gagal jom, sama taro jokol Prambanan kumis aku tak ketikir. Watu gunung, lho, watu gunung iki uga bagus pideksa. Senajan to paribasan wis kene bramu kudu lakon mati. Kalamon aku dadi bojone dulur. Nanging, sithik wae aku ora duweni rasa tresno karo dulur. Jur kepiye anggonku urip omah-omah? Kalamon aku ora duweni rasa tresno. Ayo jeneng ono nenunen niteng tresno iki jalaran saka kulino. Kowe ora seneng karo adiku aku dulu. Ning yen to saben dina
kowe iki cedhak kelawan watu gunung. Sithik boko sithik. Iki mengko bakal nuwuhake Tresno. Ngono lho, kowe kandhek ing pangucap. Sedang Tresno iki tuwa saka jroning ati. Mula tak jaluk kanthi aja kok bacot ya nggonmu arep iksa marang aku, arep kok jodoke marang dulurku. Ayo mergo aku ki mesake sedulurku yen nganti murung ora klakon dadi bojomu. Yen mengko yen adikku nekat mati jantung, mati nglalu sing kelangan ki sapa? Ayo mesti aku. Mergo wis akeh tuladane. Para Joko sing kedalan karo kowe iki ora kelakon akeh nganti sing nyantung diri. Akeh sing dhewe iki ngelalu jegur jurang, jegur kali. Mati kegawa iki seneng karo kowe ora kelakon. Akeh uga para wong-wong sing padha omah-omah iki pegatan karo bojone. Mergo selarang kedalan karo kowe nganti pisah goni jodohan. Iki goro-goro yo mergo nyawang ayune rupamu. Loh. Yen tak wasake tembungmu sajake kowe meksa marang aku. Kepenak ning kowe ning rasa ning aku samparan. Mergo kok. Sithik wae aku ora duweni rasa tresno karo abimu watu gunung. Menawa jeneng tresno kuwi ora bisa dipaksa. Tresno kuwi adem-ademe Gusti Kang Maha Agung kang diluntorke marang kita. Bener. Neng apa selawase urip kowe iki yen omah-omah karo bojomu kuwi rasa bengi rekoso uripku. Coba wong lanang wis ora iso megawe apa-apa. Wis ora iso nyukupi kebutuhane wong wedok. Mangan wae paribasane ngladeni bendina. Adus yo nimbake bendina. Yo. Rekoso apa sing mbok lakoni? Paribasan mangan tak dulang. Aku ora bisa mergo bojoku iki lumpuh. Nanging kumangsa seneng atiku sawise to aku dadi bojone kakang Wirasa. Kan babonmu yo. Jeneng wong wadon kaya kowe iki. Ayo pancen percaya aku. Tresnamu kuwi memang tresno sing suci. Ya ta? Ayo ning kabeh iki delok-delok. Wis ngene wae. Saiki yo sabar atimu mergo iki sedulur watu gunung. Iki kaya wong linglung. Mula yen kowe gelem manut, kowe gelem dipek bojo adiku watu gunung, mbok menawa mengko adiku iki bisa waras. Kudune kowe iki dadi wong tuwa kudu bisa nuturi marang kadangmu. Ora kaya ngono to kan Pak. Mongso bodho iki. Mergo tak tolong saiki wis gunung ning omah. Iki mung kari gumantung kowe tanggung jawabmu. Matur nuwun. Nangis. Tenane kowe-kowe ora tak kongkon nangis. Ora tak kongkon susah nanging seneng no atimu bunga no rasamu mulya no uripmu. Apa sebabnya sampai dino aku tawang-tawang tangis? Mergo iki dino aku kapisan karo bojoku kakang Wirasaba. Bojo sing banget tak tresnani kabeh saka tumindakmu. Bojomu kalempo. Bojomu ora iso mlaku. Bojomu ora bisa apa-apa. Ning beda yen kowe dumunung ora ing pucang lor. Kowe gak sanding, kowe njaluk samu barang ana. Kabeh apa kang bakal kok njaluk bakal keturutan. Sitik wae aku ora duweni rasa tresno karo kowe. Jeneng kowe ora
dirasa tresno karo aku. Saben dina kowe cedhak. Saben dina kowe ngladeni lan aku nyawang lan meruh mbok menawa tuwuh tresno marang rasamu. Yen kowe tresno karo bojomu Wirasaba. Yen wong lanang tanggung jawab wong lanang sing tresno karo bojone mesti wae. Bojomu Wirasaba golek kowe. Bakal temeko ning pucang lor jaluk balimu. Ning saiki piye? Bojomu wae ora temeko ning pucang lor. Bojomu ora tanggung jawab jeneng saiki bojo wis ora tresno karo kowe. Bojoku iki ora tanggung jawab marang aku. Kuwi nek yo mangerteni dhewe. Kahanane bojoku ae kaya ngono. Temenan. Tak jaluk aja kok bacot kanggo arepku tak bojo marang aku. Mergo apa? Tresnaku iki suci tumanduk karo bojoku Kakang Wirasaba. Ora bakal tak pirang karo wong lanang liya. Nggih. Ora bakal tak pirang karo wong lanang liya. Ora bakal kok pirang karo wong lanang liya. Kowe ngerti? Saiki kowe ana kucang lor. Pindane kowe ana sak njering kandang macan. Ora ana manungsa. Ora ana wong liya kang bisa bela lan ngalahke ragamu saka kucang lor. Mula mung durung bajut ngerti watakku. Watakku iki kasar. Maten kowe yo nengklok merasaku burung tanung burung oke biaka kapiran ing mangkuni manis matuku tinimbang aku dulat dari kue tinimbang aku dadi bojomu ayo mati nono aku atau gunung yes mati nono aku atau gunung jentik manis wis gumulung ing pucangan kidul. Lho kowe kok malah arep mateni jentik manis kuwi? Bento. Aku ngerti. Nggonmu budidaya, nggonmu nyolong jentik manis nganti tempekane pucang lor kabeh kanggo aku. Wis dadi pangertenmu. Lah mula kuwi. Lah kok nganti kowe mentolone arep mateni karo jentik manis? Yo gen aku ora tega mentolo. Jentik manis wae wis tega karo aku. Setitik ora ndrasa tresno marang kepara. Nyek nyidak rasaku. Iki sing luput iki kowe. Lho kok sing luput aku? Jeneng wong yen seneng karo wong wadon, seneng karo wong ayu. Kuwi ya sing alus. Aja sloga-sloga ngono kuwi watakmu. Alus. Sing alus ya dipegong kanthi rembug sing manis manunggara sing bisa nuju prono atine si jentik manis aja njur sloga sloga ngono sing alus manis sing gedhe pangapuramu ya mergo aku tumindak kasar nganti aku ora bisa nampa peskabehing kandhamu aku njaluk ngapura ya cahayu lega ana rasaku. Agak dikoyo ngopo tresnaku kepati-pati karo kowe gelem dadi bojoku ya. Ora sudi wae. Piye? Cukup. Abine sabar sing sabar sing halus kok ya. Aku kira iso halus lawase kok kono. Bener. Waktu kuno. Saiki ora gelem.
ya dinteni dorong dino ya dinorong dinora gelem ayo dinteni nanti seminggu seminggu urung gelem ayo dinteni nanti sasi yang sesasi nanti sesasi tak enteni urung sago ayo setahun gedene setahun ayo 10 tahun sak bongkok eh dibuka lawange dibuka gelike gelike entek balik lawange dibuka sambaran sapa kowe aku ki asem gedhe weh diaplokane asem gedhe ayo lho apa bengi-bengi kowe iki kok dodok ki lawange wong arep ketemu karo kowe ayo bukan to aku ora sudi nampa diayo oleh kowe pengin mlebu omahku ha yen iso jebol lawangku yo jebolen oh tak jebol tenan sambaran lawang kok mbok jebol iki rusak yo karepe. Eh, ora to. Eh, arepmu kuwi ngopo bengi-bengi kaya paning omahku. Kowe kok mentolo mentalam. Kowe kira yo melek lak ora micet to sampean. Ayo perang melek kene kok. Kowe iki tangga desa karo aku. Kowe wis ngerti aku yo wis ngerti kowe. Ya. Neng yo kene kowe kok wani radat karo anakku jenenge Manis. Upamane kowe ora wedi karo aku, kok yo wedi karo mantuku. Eh, mantumu sing nyempor kae. Iyo, iyo. Ini eh asem gede. Pancen. Anakmu jentik manis iki sing nyolong aku. Sing nyolong kowe. Ning senajan sing nyolong aku, iki uga ana sing ngongkon aku. Sopo sing ngongkon? Ora liya diku Watu Gunung. Oh, Watu Gunung. Yen kowe arep njaluk anakmu, ya kudu pepitungan karo adiku Watu Gunung. Yo. Oh. Tak jaluke balik, Watu Gunung. Iya, Kak. Anakku tak jaluk balik arep tak go bali mulih. Gampang timen tembunganmu. Kepenak ucapmu. Bojomu lak colong. Anakmu jenik manis tak gawa ning kucang lor mergo luwe salah salah anakku apa salah ayu kok ayu-ayune dhewe kok mbok salah mergo anakmu ki ayu dadi rebutaning nom-noman akeh wong padha pelatokan akeh pola padha pegatan mergo saka ayune jentik manis nah mulo yen ora tak pateni kayeker pucang kidul kucang lor nanging kowe ra kudu ngerti nggih kabeh kuwi ana tatanan tatanane piye yo dilapurno ning penduran kono ning Demak Bintoro sing ngadili wong Demak wong Demak kadon kesuwen gone mlaku lha banjur mongko sing menang ngadili ora ana liya iki yen dulure akeh kancane berah wonge menangan yo kuwi kan nah, menang ngadili. Dulunge pengadilan ki ora ning Demak to. Ning kene iki ana menungsa sing ngadili. Yo. Gawe tatanan dhewe. Iya. Sopo pawongane gawe tatanan? Sing ngadili ki menungsa sing diaduk kemenangan dhewe. Tuladane kaya samparan Watu Gunung. Lho iki sing ngadili perkara. Lho. Iya. Yen pancen kaya ngono, aku cara pengadilane piye? Nah, yen kowe pengin njaluk haline anakmu dinek manis, kowe kudu tanding karo adiku Watu Gunung. Gelut karo Watu Gunung? Iya. Kowe iki ora nyawang, aku iki wis tuwa kok tantang karo bocah nom. Senajan aku duweni keluyan yo tetep aku kecil. Tur meneh ngene, Kakang. Piye? Upama aku gelut karo menungso sing arep mambu lemah iki aku isin menang ora kondang kalah gawe wirang wirang percaya selawe taun kepungkur kowe pendekar pilih bobot pilih tanting ning saiki kowe wis tuwa kowe wis jompo
kowe iki rengko ngadeg yen ora cagak nganggo teken kowe ora bisa mlaku jejeg. Lho yen aku glut karo kowe. Mirang apa sing bakal tak tampa. Mula yen kowe arep njaluk bali ning anakmu. Pilihan jago. Ora pendekar ora jaga teng persilatan. Mung suwe watu gunung. Pilih. Mergo kowe tuwa, yen kowe ora wani glut karo adiku, lho kowe golek jago. Pilihan. Welingku lho ya. Welingku. Rungokno bobokmu. Sapa wae kena kowe golek jago wakon siji aja nganti dalan mantingan. Oh. Wes sakarepmu milio. Jago watone. Yen ngono aku semoyo telung dino. Ah, suwen. Suwen. Rong dino. Wis suwen. Sedina. Ora. Terus ya kudu saiki. Saiki sadurunge maghrib. Aku kon golek jago saiki terus jagoku sapa? Aku jagone Ki Asmun. Iki aku ngerti. Menungso sandangane anek karo manurik. Umping kembang lati. Coba takoni. Takoni sapa? Sapa kowe? Wani dadi jagone Asem Gedhe. Aku Maeso jenar. Maeso? Maeso jenar. Jagate persilatan iki ora ana sing jeneng Maeso jenar. Bener. Ana jagate persilatan iki durung ana kondange menungso sing jeneng Maeso jenar. Itu sambaran. Kejebus sambaran. Watu, watu gunung yen Maeso jenar. Las ora kondang bapak iki sambaran. Lalu kowe watu gunung. Maeso jenar. Pancen. Nggih. Jeneng sambaran watu gunung kaya wis kondang kawentar. Nanging ginopong nganti aku wani dadi jagone kakek Asem Gedhe. Mergo aku kepengin jajal sepiro kasektene Maeso watu gunung lan sambaran. Oh. Rekayar padha gendung sak mburine Ki Asem Gedhe. Mbok menawa durung tau ngerti kondangmu di watu gunung. Yen kowe pengen nyoba kowe sah bela karo Ki Asem Gedhe kena. Mungsuh murah sapa-sapa nanging watu gunung. Ing ngurse. Apa? Ceto yen masuk jenang. Iki dheweke kepengin dadi jagomu. Jago padha jago taruh. Iki kudu ana botoe. Oh ngono. Iya. Banjur kowe botoi sapa? Ayo botoi sedulurku watu gunung. Aku ya botoi jagoku dhewe Mas. Ngono. Iya. Jago padha jago tarung, botoh ora kena melu cawe-cawe. Yen botoh melu cawe-cawe botoh musuhnya ya botoh. Janjimu tahu gemi sampara. Ngono. Sumingkir kowe. Ya, ayo ngono. Ngono. Waktu kowe. Pancen kowe kondang. Yen to watu gunung kae pendekar pedang. Yen noto pedang kurang landhep. Bisa pedangmu kae asah. Aku mau musuh kowe. Gunake pedang eman-eman gamanku ngenani raga. Ayo, kamu kowe.
Kupingnya mang tutup ini nampak sebar. Hosya! Sajen wayang kae mriku. Ragakku mriku kancuranmu, ya ora? Ya takoni. Pancen sing njupuk sajen ki aku mergo aku kentekan sangu weteng kungele. Ngono, ojo bali meneh. Pecah. Ora dalange wis aku jaluk sepura. Hei, sabaran. Sedulur maso jenat. Yen pancen kowe ora nrimakake perkara patine dimu watu gunung. Ayo. Ayo adepono aku maso jenat. Ora. Ora maso jenar. Aku wis primo kalah karo kowe. Adiku atuk gunung wae sing sepi mahamboro. Mbok tempile sirasi gar merapat biasa. Apa meneh aku? Aku jalo urip yo. Dulur maso jenar dalange. Yo tulungan aku. Wis aku sedulur siji wis ajeng semati. Jura urip kanggo piye? Aku saiki manut karo kowe, aku wis njaluk sepura karo kowe wong loro. Aku pasrah pati uripku lawan kowe yen perlu aku melu kowe. Yen pancen kowe pasah bungkukan. Kowe kepengin bilasi marang jiwamu. Ya. Saiki aku ndak takon lan nalikane aku tanding lawan watu gunung.
bareng aku krungu guyune watu gunung. Kae sasat bisa njeblongake kendangan kuping. Saiki kowe bloko kelawan aku. Ono sesambungane apa? Watu gunung lan lowo ijo. Waduh, dulur maso jenar. Kowe kena takon bapopo wayen siji aja nganti takon perkara kuwi ya. Samaran. Aku wedi yen to aku bakal bloko nganjakke bab perkara kuwi. Aku takon lan kowe. Kowe kudu jawab kanthi jujur. Kowe ora usah wedi. Mergo ing papan kene ana aku, uga ana kakang dalam mandingan. Kang bakal ngayomi lan kowe. Ayo, ngono bloko. Tenan. Mengko yen aku bloko karo kowe, kowe gelem ngayomi uripku. Sager kowe kandha bloko perkara iki. Perkara ya. Aku sing nanggung. Saiki tak kandhani ya, Nak. Yo. Dalange apa sebabe dulurku watu gunung? Saben perang, saben tanding karo sapa wae dine kanthi guyungan, Kak. Guyune adikku iki kaya-kaya bisa mecahake kendangan kuping. Pancen dulurku watu gunung. Iki karo kakeke Lawa Ijo. Iki pancen tunggal guru, tunggal wiridan. Selamatnya aku bisa ijo, pomora ijo, aku mesti kena pusaka Kiai Suluh. Iki pusakane kakek Lawa Ijo. Loh. Ye. Mergo aku medharake yen adikku watu gunung iki tunggal guru karo si kakek Lawa Ijo. Saiki ngene nak, ora urung yen aku isih manggon ing pucangan iso yen aku mesti mati. Ora urung aku mesti diancam karo kakek Lawa Ijo. Aku saiki melu kowe nak, lan kowe dalane. Kowe arep melu kelawan aku? Iya. Sambara. Yes, aku ora bakal kabutan lamun to aku nampa kelawan kowe. Mung wae siji kang dadi penjalukanku. Tumindakmu kang nistha. Iki kudu kok mareni. Pendak kala mangsa kakang dalang mantingan kae lagi wae tanggapan wayang. Aja nganti kok ganggu sindene kok sogo ibu kowe. Sajen kae kok colongi. Ya, tak sok ya. Yen pancen kowe wis manut, sepisan maneh barang sing ala buaken, barang sing apik nggonono, maeso jenar. Ngono. Sampeyan. Aku kudu tumindak barang sing apik. Barang sing apik kuwi nggonono. Dienggonono. Barang sing ala buak ditinggal. Kuwi wis wis tak lakoni bola-bali nak jalani. Sik to. Bola-bali tuladane kaya apa? Ayo. Tuladane piye? Kono lakoni barang sing apik. Oh, bener. Digowo sing elek. Digowo. Ayo, tuladane. Tuladane saben dina Jumat. Oh, dina Jumat ya, apik. Oh, abeh kae wong lomo lak padha. Menyang masjid, nang masjid. Aku yo ning masjid. Kowe yo ning masjid. Wah, iki tenan. Aku gawe sandal lelek jamet. Loh, bareng tekan masjid ana sandal lumang sing regane larang. Aku medhun sandal tak ijolke sing apik tak nggo sing ngono wis tak. Gua ning ngono. Loh, cah kok sambaran mudeng karepe. Jare kuwi tak lu. Ana ora sing tegese iku ora kaya ngono kuwi. Sing tak karepake tumindak kengolo kae buang utawa mareni dandani utawa mbilasi kelawan jiwamu kuwi tumindak sing apik. Ngono. Tegese akhlakmu lho sing apik. Ya wis watone kowe saben dinane kowe gelem urang-uruk karo aku manut karo kowe wong loro. Ora ketang koyo kowe wae ajeng walu gunung iki kalebu titahing Gusti. Ayo padha rubah. Ayo.